Angel lho dadi pemain humoris ki. Nek ora lucu dipaido, nek lucu engko dikira ming gojekan. Lah coba sampean wayangan dewa tok ora nganggo lucu. Niku nek sampean ngendi kaya ngono padha karo nyepelekke kula. Ora dewa ajiar nang. Angel lho dadi pemain humoris ki. Nek ora lucu dipaido, nek lucu engko dikira ming gojekan. Lah coba sampean wayangan dewa tok ora nganggo lucu. Apa betah sing delok? Oh. Ngene. Ah iki ngene, aku ngono. Wah. Ah iki awake dhewe ra iso rampung iki mergo disaut karo ponakan edan kae. Iki sapa iki? Iki sapa? Ndara sinten wau? Bratasena. Wah. Iki sing nang jero bungkus. Heeh. Lah sambele? Wow. Bungkus wah. Ora bungkus pecel. Nih, kene tak maskeri cangkemmu ngene mer. Men ra omong. Wong kok arep kok kencengen. Kok ben ra iso ambekan. Iki masker apa kok ambune prengus? Tone ya apa? Cawet kowe. Bratasena pindah kene. Lah kowe pindah ngendi? Aku nek sing tok kontrakan aku pindah. Oh, iki tak buang lho. Aja. Dewa kok dibuang ora. Aku dewa kok senengane ngelucu ora. Tak maskeri po. Wes ora. Ulun kene. Ah, wis. Iki abdi iki. Dilingkuhi ndase wae ora apa-apa. Iki abdi iki. Dilingkuhi ndase wae ora apa-apa. Ini ora lunga. Nah, kuwi pernah. Wah, ayo gagasan yo, Pak. Lah wong kuning ora tau kena sinar matahari. Neng jero bungkus awake kuning. Wulune kok dadi wis dawa-dawa ya wis. Ayo ketutupan bungkus kok. Masih mesti nganggo ngono ya. Reng. Ayo yo. Heeh. Iki mau Pak Supriyanto nyuwun ireng manis, ireng ledhek. Wah, urung latihan kanca-kanca ireng manis ki urung tau krungu. Heeh. Ireng-ireng manis. Heeh. Ya iso di anu wae diijoli. Heeh, utawa sawerane dikundurke sone sak dhewe krungu tembange ibu-ibu wis latihan. Ha iya. Diaturke karang ya terbatas iki ketoke arep nggarap lagu iki wedi Covid. Oh. Alasanmu ki werna-werna. Ya ban. Ha iya. Yo. Kalau apa bungkus neng Ngalastik Brasara putrane Ndara Pandhu ki 15 taun nganti disusul adine Yatra. Heeh. Urung pecah arep pirang taun. Ya dilakoni ya ditunggu ya. Ora apa-apa iki mbok menawa dadi tapane awake dhewe karo mbane bungkus. Lah malah adine lanang nusul saba ngalas. Wis ngetutke adine wae sing kepenak kuwi kakangne ra penak. Heeh wae. Blobo wae. Ha iya. Yo. Sowan yo, Gong. Yo. Janeng yaning talaka kadilangan lintang toya kusumayana sumawur
Ndara Permadi kasumusul enten wana den mengke nek dipadosi Kang Rama dos pundi menapa mboten nampi duka Kakang Semar nggonku prapta ning wana Tebrasara wis antuk palilahe Paman Yama Widura apa dene Kanjeng Rama Prabu Pandhu nggonku bakal melu nunggu kelawan Kakang Mas Bungkus ing mapan ning wana Tebrasara Kakang Semar. Lah nggih monggo. Iki alas sing gawat keliwat wingit kepati lho Ndara. Ampun adoh-adoh kalih kula kalih Gareng kalih Petro kalih Bagong. Mengke nek enten napa-napa ndak kula dicucuh. Banjur lenggahing Kakang Mas Bungkus menyang endi Kakang Semar? Nggih sekawit nggih wonten mriki ning anggere ditinggal mingset sedhela gumlundung. Elokipun Bungkus kaya urip. Jabang sing teng jero sing pun 15 taun kaya ndrebala tumangkar sugenge ingkang raka gumlundung mawa Prabawa Lesus. Niki pun tekan kidul rika iring alas ingkang mapan wonten kidul mrika Ndara. Miat langeneng kalangguan Klaramandan moncar tinon ler kakonang surem sorot tetan padang kasor lan pacaring purnameng gekono dasari mongso katiga yen to pancen kaya mengkono ayu derekno aku nyaketi lenggahing Kakang Mas Bungkus. Ning atos-atos niki alas sing gawat lho Ndara. Iya Kakang Semar. Tonang winek samudra nglangut. Langening kalangguan aklar pandan moncar tinon ler kekonang suram sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gekono dasari mongso katiga iladal bebasan kaya wis tepung gelang kekalangan nggonku ngupaya wujuding Bungkus. Ladalah. Dewa paring pepadang, umrusak. Wit-witan padha rubuh, watu-watu padha kontal kaprapal. Jebul saka dayaning Bungkus ingkang gumlundung mawa Prabawa. Lesus Prakempawa. Cetha lamun iki dadi jalaran kasuwarganing Gajasena. Bungkus. Aja sambat kaniaya. Tak tamani gadheku tak bedah. Wujuding Bungkus dadi dalan nggonku antuk kasuwargan.
Woi! Gunjang kancing langit kelap-kelapaton lirkin sangking risang mawe gandrung walada. Wah, pancen kepara nyata dawuhing dewa. Ora gampang nggonku nggayuh kasuwargan nyatane bungkus. Pendak-pendak tak uncalake nganggo traliku. Kebentus watu ketatap wit gedhe, tak kira remuk. Lah kok jebul isih gumlundung. Kaya masak jake wani karo Gajah Sena ya. Aja sambat kaniaya. Tak gunake landheping gadingku. Tak tujah wujuding gadingku teka mati dening aku kowe bungkus. Tinancep nang gading parandene sak mangke jejaka ingkang manjing telenging bungkus atmajaning Prabu Pandhu Dewayana ingkang wis dungkap dewasa saya suwe saya krasa lara punang gading kekalih ingkang temancep telenging bungkus cinandak wani mawi asta tengen lan asta kiwa den sempal punang gading kalaning jagat gaweaning para dewa. Dadi jalaran pati ning Gajah Sena parandene gading manjing telenging kuku jejaka mapan telenging bungkus. Nyata laruta saking kutha sang Kurakula yen amutusa sang Sri talawar kenceng warudayang pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe ala lho wis kelakon panjangkaning para dewa Gajah Sena manjing tumimbal lair ana ing angganing jejaka ingkang mapan telenging bungkus mongko wis 15 taun suwene ora ta ya bareng metu lah kok blengah-blengah kaya ngono. Wah. Wah. Wedan. Ngebas suarane ngebas. Gedene ora jamake. Aku sapa? Ah, kita pancen durung duwe jeneng. Mergo kita lagi wae metu saka jroning bungkus. Ning ulun ingkang bakal paring teteng kelawan jeneng kita seksen ana jagat saisine. Gandeng kita iki dumadi saka laku, saka tapa, brata. Suwene 15 taun mongko ingkang bisa mecah bungkus ya kuwi Gajah Sena. Seksen ana jagat saisine kita bakal paringi tetenger Raden Bratasena. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadana ingkang sekawit kula nyumurupi
bungkus dipun pulasara dening wujuding gajah. Teka sak mangke ical wujuding bungkus menika wonten jejaka ingkang gungaluhur. Wah, Permati kita wonten jarwani. Ingkang mulasara bungkus mau jenenge Gajah Sena. Apa ta wigatine dene Dewa Dawa lan Gajah Sena supaya mulasara kelawan si bungkus merga ora ana ingkang bisa mecah bungkus kejaba amung Gajah Sena tumuli. Bungkus disuduk nganggo gadinge Gajah Sena. Nanging sajake jejaka ya kadang mutu ing mapan telenging bungkus kuwi krasa lara gading dicandak dipotel karo jejaka kuwi mau. Iki kakangmu Permati, kakangmu ingkang mapan ing telenging bungkus. Iki wis ulun paringi tetenger Raden Bratasena. Kakang Mas sembanku Kakang Mas. Wah. Iki sapa? Iki adimu. Adi kuwi apa? Adine Tela. Dikai gula Jawa terus dibuntel dong gedang. Ae lemet. Njaluk wong ngomong ki kok njaluk ora. Ngeli to. Ning alas suwe banget ra mangan apa-apa. Iki adiku. Iya. Jenenge sapa? Permati. Permati. Iya. Wah, lha kuwi wong apa setan? Jalarati lho, Petro, Jalarati. Iki bendaramu. Lagi tepung pisanane ngunekke setan. Belum gaji. Durung menehi gaji ya sing ngunekke setan ya, Gong. Heeh. Oh, keparat iki. Hei. Ora sembrana iki. Iki juragan kita kok dunekke keparat. Sopo kowe? Kula abdi panjenengan. Abdi kuwi apa? Abdi kuwi sak dhuwuring ratu. Wes. Jengkol kita ya ora. Omong ngono kok engko tak genahke dhewe. Wong Petro ki senengane nggon guyon kok nek karo Bendara ki nek ora dijak guyon kereng banget iki. Nek ora kulino jak guyon wah, tangan besi iki ya, Gong. Heeh. Rupane wae ora kedap ngono. Abdi niku batur. Batur ya. Batur niku tukang ngladeni, pamane. Sampeyan niku wonten daya. Terus kula sing ngeteri wedang. Wah, ngono. Nggih. Nek dayoe ora ngelak, dombe dhewe. Angel iki terus nek jelaske suwe iki. Iso tekan jam 12 iki nek jelaske. Heeh. Mengke nganu wonten pelajaran tentang abdi. Abdi nu pengrawite Pak Anom. Niku abdi. Nek pengrawite dhewe jenenge Batur. Batur. Berbahagia asosiasi keterampilan menabuh. Aku anu karang apa kepanjangan kok digolek-golekke. Ah kepanjangane ora digolek ora panjang-panjang. Ha iya. Wis saiki ngene, Petro karo Bagong aja domong ya mau wis dina ya omong akeh ning gara-gara. Iki disithik-sithike le omong. Nggih. Mengko wong atua kita bakal tekan kene, Bratasena. Sapa wong tuaku? Ah, mengko kita bakal ngerti dhewe. Wah, iya. Iki apa wong tuaku? Iki ya ngapa to, Mir? Iki sing diarepke Bathara-Antarada iki sinuwun Prabu Pandhu karo Dewi Kunthi. Ah kok kowe teko iki ngapa? Wah, aku termasuk tuwa. Neng kowe dudu bapakne kae. Aku bapakmu. Wong murah. Oh, ngerti nek kowe iki bapakku. Minggat to kono. Iki arep rembug wigati ndak ra bubar-bubar. Wah. Iki sapa iki? Iki sapa? Ndara sinten wau? Bratasena. Wah. Iki sing nang jero bungkus. Heeh. Lah sambele? Wow. Bungkus wah. Ora bungkus pecel. Nih, kene tak maskeri cangkemmu ngene, Mir. Men ra omong. Wong kok arep kok kencengen. Kok ben ra iso ambekan.
iki masker apa kok ambune prengus? Tone ya apa? Cawet kowe. Bagong ki aleman wong lanang kok nganggo streamin barang. Men seksi. Wah, padha kawan ki ra. Petro ki saya medun apa ya? Nggih, tantepane ora nganu kok. Bratasena, kowe alian kene. Yo. Permadi wis nangis ki wis kakangne wis slamet kok dadak senggrak-senggruk. Kula menika trenyuh. Krana Kang Mas kula sampun wilujeng pukulun. Nah iya wis ora perlu ditangisi wong jeneng seneng kok ditangisi. Minggir iki sih udah ngerti tata krama nek kedengkul sirahmu malah. Inggih. Wis kana tengok mburi kana. Inggih. Bratasena pindah kene. Lah kowe pindah ngendi? Aku nek entuk kontrakan aku pindah. Oh, iki tak buang lho. Aja. Dewa kok dibuang ora. Aku dewa kok senengane ngelucu ora. Tak maskeri po. Wes ora. Ulun kene. Wis. Iki abdi iki. Dilingguhi ndase wae ora apa-apa. Ini ora lunga. Nah, kuwi pernah. Wah, ayo gagasan yo, Pak. Lah wong kuning ora tau kena sinar matahari. Neng jero bungkus awake kuning. Wulune kok dadi wis dawa-dawa ya wis. Ayo ketutupan bungkus kok. Iki aku entuk pentas ora iki. Ngopo? Aku ditutupi. Ambo ya golek engkon sing jembar. Wis ora eksis nek carane ngene. Ora tengok kono, kuwi engko ana sing nglingguhi. Sinten? Lho. Punta Dewa kon lungguh ngendi? Oh, nggih. Ya nek melu nek ora. Nek Punta Dewa di acara ora iso mangkat celimen, ayo. Wis kowe ngandani ngayal ora. Punta Dewa saiki iso ngendang jaipong ya ra iya. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun. Ya. Iki sapa? Iki wong tuamu Sudarma kita, Prabu Pandhu Dewayana Nalindra Ngastina. Wah. Pandhu bapakku aku ngaturke bekti. Iya tak tampa cah bagus. Lah kae nang mburi ae sapa? Iki kadang kita, kadangmu tuwa. Kakang kita ya kuwi si Puntadewa utawa si Pambayun. Wah, Puntadewa kakangku aku ngaturke bekti. Iya Yayi. Bratasena Gandhawastratmaja pun kakang tampa. Aku mbiyen kok ora tok jenenge Ismayatmaja. Diapure kaya dingklik ngene kok. Ismayatmaja. Ayo saora-orane iki ora apa tok jenenge Nayantaka Putra. Aku kok ora tok jenenge Bogasari, Pak. Bogasari. Wis ora nyambung kowe kok. Bogasari. Bapak jenenge Bogasampir to? Heeh. Anggepe kowe minuman apa piye? Iki ditekdan ae ora jenenge kok Bogasari ora pas ya. Wis kantin marang Kraton Negara Ngastina. Waduh rampung kok. Heeh. Tapi digawe kisruh supaya rampung-rampung ya. Ak dhewe plira wiri-wira. Mah kesel itu. Wis kliwat 5 e. Oh, iki nek apa mau diitung rupiahan ki Pak sapa ki? Pak Bambang Irnawa ki tombok diwone ngatos suaran. Aku kula niku lucu ora tega guyu ora apa-apa. Aku dadak mbantu guyu niku ning ati lara lho sebagai seniman humoris. Niku nek sampean ngendi kaya ngono padha karo nyepelekke kula. Ora dewa ajiar nang. Angel lho dadi pemain humoris ki. Nek ora lucu dipaido, nek lucu engko dikira ming gojekan. Lah coba sampean wayangan dewa tok ora nganggo lucu. Apa betah sing delok? Oh. Pak, Rene. Lah ngopo?
Aku sengit kok kene gabung kene. Oh iya. Wis nang kene jagongan wong papat wae. Semar, Garang, Petro, Bagong. Wis ora ketambahan wayang liyane ndak ngisro. Ha iya. Menurut kowe piye lho kahanane Covid kaya ngene? Lah aku ya Aku radong ngono. Iki ade ra iso pentas blas iki panggung-panggung do dilarang iki. Jebur sing dilarang ora mung merokok ya, Tru. heeh. Pentas barang ya dilarang. Ya wis ora apa-apa, pokoke nampa apa anane. Iki ngene, aku ngono. Wah. Iki ade ra iso rampung iki mergo disaut karo ponakan edan kae. Pokoke nek kono omong dimentahke ya, Tru. Ya. Ukulun bombong raos sing manah kula. Dene sak mangke anak kula sampun luar saking bungkus. Kowe mangkok apa bungkus? Ah manut. Aku dimangkok wae, aku Bungkus. ya kaya ngopo senenge wong tuwa nyatase dikira bocah mau ora iso ndrebolo ning jerone bungkus bareng 15 tahun kok isih urip mongko bareng luar saka bungkus lah kok semono gedene. Tak obati wae, Mar. Ha iya. Kok iso semono gedene iki tak naik obat mesti ta, Man? Mula dhewe wajib ngaturake syukur marang pawasaning Dat Kamurweng Dat. Muji syukur paring boga lan sandang kang murakapi. Kapok. Duwe tata krama ora? Kae sing ngendika wong tuaku, sing ngendika dewa, kok ming dimentahke ro suasu. Ae bapake kok dhisik lu adoh banget ae lho. Semar ae wedi ae. Wis dhisik bablas adoh banget. Ndak melu disengeni. Mar, mau saya ngakon kowe to, ndasmu. Muga-muga kabeh nandhanga kabecikan.